Apa? Bukrek? Oke. Oke, buat Arbak, Ibu Mas. Putra Oleng, apa Mas? Yen kelem tak rapi, yen ra kelem tak jakongi, sing ra penting pikir keri. Yen kowe kelem tak sayang, yo aja mau gawe bimbang, rasa kakean alisan. Tiga. Halo Mas. Iki ati du parkiran maju mundur karuan, iki ati du layangan tarik ulur sembarangan, nanging tresno iki udu estekas tiga, sing mok centalke lalu engko tinggalkan, janjimu kaya mendung ditunggu ora udan, tresnaku kesenong aku jebol kapusan, jodoh bakal tegang ora bakal dijolan, nek percaya mantenane ora tau syukuran. Pikir keri. Halo sayang. Pikir keri. Ketimbang bunuh diri. Yen gelem tak jak rapi, yen ra gelem tak jakoni, sing ra penting pikir keri. Yen kowe gelem tak sayang, yo aja mau gawe bimbang, rasa kakean alasan. Saris Dewa, thank you. Yogo Arba, terima kasih. Bukrek, Bundes. Ya iki pancen jalane tak tampa apa anane Gusti iku mati sare kuwi sing jengkelke, apa dirasakne ra kuat dipecane, rasa dipikir mau mikir saliyane, tresnaku sing gedhe mau pede mau golek liyane sing apa-apa anane, menengi celontar padha mumete, nanging ono hasil dadi mbak mikir kowe pikir keri. Dan ora gantung diri, yen gelem tak jak rapi, yen ra gelem tak jakoni, serak penting pikir keri. Rasa kakean alasan. Ada bete. Nek iki pancen jalane tak tampa apa anane Gusti niku mati sare kuwi sing jengkelke, apa dirasakne ra kuat dipecahane, rasa dipikir kok mikir saliyane, tresnaku sing gedhe mak pede mau golek liyane sing apa
Thank you semua, di satu lagunya Pikir Gari sudah kita nikmati.